Koho Rabu, wonten timbalan Yayi. Estunipun lingsem hanggen kula badhe punjo atur ngarsa paduka Kanjeng Koho Prabu. Jalaran hanggen kula nglepaken sanggane para sepuh menika mboten badhe ngrembak babakan negari Ngastina. Duwin mboten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi Putri Yudana. Namung hanggen kula mlempaken sanggane persepuh menika kula wau. Kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ingga wonten sambung rapatipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasisan ing Bathara Yayi. Mesinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasiwakan ingkang satemah sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dhatur negari Ngastina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati. Upami mbetahaken ing ngroko ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi. Nanging gandheng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah. Awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kalian Yayi Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sanggaring para sepuh saged angentreng-entengaken megali paduka Yayi Prabu Ngastina. Koho Rabu kasinggihan mekaten. Apan menika ing dados pengajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ing kemput rayipun Duryudana. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening ing rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng ing rayi menika mboten lair tumusring batos. Anggenipun ladosi dhateng ing rayipun Duryudana menika mboten kandhas dumugining batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra. Tur nyatanipun Yayi Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayipun Duryudana. Mboten ngemungaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita anggenipun kula ngajak karonse. Mboten atinipun ladosi kanthi lair dumugining batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair kasaranipun anggenipun ladosi dhateng ing rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu paduka wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yayi Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Koho Prabu. Kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Yayi Ratu Banowati menika dados pratandha ageng ing tresna kula kaliyan pun Yayi Ratu ewadene piwalesipun kados mekaten Koho Prabu. Menawi ngantos kedangun lampan ingkang kula sandang wonten salebeting kedhaton. Menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yayi Ratu Banowati, agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yayi Ratu Banowati, bebasan pepes bayu kang tapis. Kula mboten gadahi kegiatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungguing lautan, wastra lungset mungguing sampiran Koho Prabu jagat wasisan ing Bathara wayah turu jagat. Kula nuwun pangapunten Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Menawi ngantos kula wonten pandangan utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Yayi Prabu. Paduka Kanjeng Koho Prabu bari paring-paring dhawuh menapa? Kawontenanipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yayi Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendhu tuwin panyacat wonten pangandikanipun paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan
Anggenipun lati dhateng Paduka Yayi Prabu menika mboten kandhas dumugining batos, namung dumugining lair. Krana menapa Yayi? Tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaya-kaya sing nyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton, menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala iso lali, nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan gadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu, pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi Paduka Yayi Prabu ngemut-emut wontena Paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwanipun Yayi Ratu Banowati. Gusti Prabu, wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan. Jagat ngestina menika kula kawonaken menawi kula katanding kalian pun Yayi Ratu Banowati. Upami negari ngestina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana. Kula sagah ngelampahi wadon kula aja nganti pisah karo Banowati. Menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yayi Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun ke Yayi Ratu Banowati. Oh Prabu, wilatala. Dan ajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa Paduka Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Wurdinipun kados pundi? Kula mboten badhe angun ceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yayi Prabu sampun radi kirang sentosa ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Gusti Prabu, kula atur nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel gureh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lha iki ngaten paman sengguni. Leres, leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik, iki jos. Menika tentu kula pendhet. Amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih. Lah menika. Nggih, namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu. Kakang Durna piye? Mbok ya usul. Paring pangandikan Kakang Durna, kok ketoke rumah tangga. Kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, mergo kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik, terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku apa? Tok karo sampean mirang-mirangi kali kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngaten nggih Kakang Durna. Namung wis semanten menawa mlebu kula dipun suwuni pemanggih, nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhaupipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kami bawa Nyokrawati wonten garing Ngastina. Menika nggih mboten badhe kula aturaken. Ing ngangka kalih, apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah? Sabab nuwun sewu, sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok. Menika nggih mboten badhe kula aturaken jer Paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindra Gong Binathara, sugih bandha Bandhu.
mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lahir dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih, Kakang Durna leres, Kakang Durna. Lah, ingkang angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau. Utawi pengendikanipun anak Prabu Baladewa bilih. Nuwun sewu. Gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lahir batos tekesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang nggih. Sing lanang ora patiya sentosa, semoga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak pikurute. Nggih, nggih. Dalan nuwun sewu. Tiang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun sing wedok ya pintera ngadi busana ngadi salira sing semono sing lanang ya kudu pintera ngadi busana ngadi salira mekaten menika saged dados sarana kencenging tiang bebrayan boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake turar tau wadus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko nang jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegoda. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusak ing wong bebrayan. Semanten ugi swalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu, saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha, sak bilik-bilik tegese sak traju, sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dik Pate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngaten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mangaten menika. Monggo Dewi Banowati nuwun sewu. Abdi ngesti ta menika ngatah ingkang. Bagus-bagus tur dasare sentosa. Lho, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Mila kedah ngatos-atos lho, nggih, kedah ngatos-atos. Jeneng menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun menika wigatos. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Durna. Namung sak mangke kula piyambak mboten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula, kula menika peparing mboten kirang-kirang kalian pun Yai Ratu Banowati. Yai, saya menika ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dateng rasa sosro wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogipun Yai Paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dateng ingkang rayipun Banowati. Yai Ratu Banowati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten. Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan, kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah ngelenggono. Jer tumrap kula tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun tolak, menika namung saged dipun namung dipun tampi. Nggih. Tegesipun kados pundi? Upami Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan Paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono.
upami Nyai Ratu Banowati menika sampun suda katresnanipun paduka kedah nglenggana lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Nyai Ratu Banowati wangsul kados wingi uni Yai. Nanging upami sakmangki wonten aturipun Nyai Ratu Banowati, menawi Nyai Ratu Banowati sampun boten tresna kan paduka Nyai Prabu panjenengan kedah nglenggana jalaran sampun laturaken ngajeng tresna menika boten gawean menungso, ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai. Kasaru pelajaripun abdi abdi taman negari ing Ngestina abdi taman Kadilengleng. Lumajar kapian dengan tatur kaget noto ing Ngestina Prabu Duryudana. Batoban, kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken kenging. Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane iki renyah abeng bareng metu kok. Tuwek arep modar kaya ngene. Mban. Nyuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe sanes. Ah, mban kok senengane barang wis usum HP kok nek ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu. Ngaturaken ganti wasan sinuwun. Sewu kerepatan diagung pangacami. Yo ora dadi ngopo kae maturo kowe mban-mbane adine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nenggo dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman Kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati kemenika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le momong. Apa sing disingetke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha, Mban, bangane diketok gulumu. Sing cetha. Inggih nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Pati Sengkuni. Sing cetha. Anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu, koko Prabu atus buntil lampaning kengkulo sandang. Koko Prabu aturipun emban Banowati ndelik ke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Oh, lole, lole, mban. Mban, apa jen kue kiso matur kue ujo kiso genake sopo. Wong lanang sing wani mlebu nang taman Kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula wersu merep glibetipun panembahan kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngesaken jawu kula nyuwun pangapunten. Rasa kagian cangkem. Inggih. Ngesaken jawu. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungso ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane kerincung sikile ajeng kula obong urip-uripan. Banowati kebangetan nggonmu ngorak arek karo jagate Duryudana. Kowe tak mukteke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungguh-sungguh. Tak lungguhake minangka dadi praweswari.
Ning ditemune kowe naton atiku. Anu ati. Ora ngono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih, kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedo ndeleki wong lanang ning peturun ing apa? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngestina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kalian ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari Negari Ngestina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipuntulat dening para kenya sak negari Ngestina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedeng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwe negari Ngestina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Oh ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun mboten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindaken sewiji-wiji kalian priya nika, kula weruh bojo kula kaya weruh singgat petatun. Dewate. Pripun? Kok mulo aman niku bojo kula. Ditinggalne ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Mboten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Pawon. Nenten dawuh nggih. Kurawa diketabik. Upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane kerincung sikile kula dhewe sing arep matrapi pidana kula nek ngestaken dawuh mboten wonten dawuh kula tindak dhateng taman Kadilengleng inggih kemaringipun yen pancen sing bedang Banowati niku wong e digdaya yen okol men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku. Oh inggih inggih ngestaken dawuh nggih. Harto marmo, wonten timbalan, tentremno, penggalipun kakang. Nudi, ngestaken dawuh, nyuwun pamit madhal pasilan. Namung sak mangke mugiya paduka, sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lungguh. Monggo, penggalipun dipun tetepaken, supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan, supados tetep ing kamulyanipun, nggir. Bapak. Wah sama tolong bak tunggun, mau mapan nono yang maman kati leng-leng. Bagong. Aku wes kondo karo kowe to, urasan dadak duwe rasa ijigo, kelapan pake wudur gomo songgo runggi. Ojo walang ati, kang dadi atimu. Malah kowe, sak lumrahe wae. Wah ngapan iki wes tak keparang aki, ento taman kati leng-leng kidar bekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngestina kuwi biyen tarbek ing sinuwun Prabu Pandhu Dewayana, terta kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngestina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana ing negara Ngestina kowe Bagong. Pekewo e. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe-dhewe rasane pekewo diingetke kali abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kaya andanku kabeh. Yen nganti nyendhu swara karo kowe, kowe matur karo aku abdi gemes tak lereni tak pecat saka negara Ngestina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh.
Apa ta sababe dene Banowati bareng kowe Swanana Negara Ngastina ratiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku watu-watu jebul tinemune ngendikane para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana Negara Ngastina. Utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng, Bagong. Karang iso kula nggih mengonten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged, kula niku wong sekeng. Wong ora duwe, kura wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Atopa saiki kowe tak kanting gelem ora? Kowe tak kanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Walah, bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban golekke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Batobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasah bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nemeng abdi wis biasa. Nemeng abdi wis bendinane, nek wing ponokawan niku wis kumancen kula niku didadekke ponokawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Batobat, aku tak crita karo kowe ya, Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Sakloke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Sakloke kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku, Bagong. Batobat, obat apa ya nyoto apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki, Bagong? Ning nek ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng, nanging yen bener, lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning upama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki ketoke. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu, Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Batobat, kowe kok kayane kok kaya kebanget tenggone pengen krungu. Angger, kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok. Keklumpukane rasa tresnaku ki malah karo kowe, Bagong. Karo kowe ponokawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus aniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula. Niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dikendikake tenan napa ya kelakon. Tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake, kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya, tenan. Dados sampean tresna kalih kula? Iya, Bagong, aku tresna karo kowe. Mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodhok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Neng kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kadilangen mambang tandhep pas wulan.
Ora sah sulo. Saking bunga-bungae pikirku lho. Ora sah nganggo pikirku lho, pikirku mau. Lungguh nganu ngadeg, kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku, mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat, larak ngono, nggih. Rasa basa. Nun, ora sah basa. Ora basa piye? Kowe nyeluk aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati, kula wonten maring dawuh, Kang Mas. Modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Atau petang jujuk lho. Anang kongkos lak bubar marah rasi do ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora meng gedhekke atine Bagong. Mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemipun Kamas Bagong. Waduh, duh, wis ora mulih rapopo aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Rai panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Istina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih, menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon niki mlebet wonten teman Adi Lengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembah dhek. Ngayomi dateng Kang Mas Bagong. Asli, inggih saestu. Wah, panus maning jajalan sekretane baune iblis anak. Wah, lah kok bener ucape umban ngematur kersane Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yayi Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kula tekan bekti kula konjuk. Yo. Kula tampi Yayi Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyayipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadi Lengleng. Monggo mboten tali woreng saderengipun pareng kula badhe cumadung dawuh badhe wonten menapa? Yayi Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babakan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng Sasra Wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yayi Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, kok Prabu mboten menapa-napa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadi Lengleng. Monggo sampun wonten mbane kematur dhateng sanes Yayi Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yayi Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Ngadi Lengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten. Bagong, nun. Ngopo kowe nang kene? Marani Yangku. Aja cemetan. Aja sak penake dhewe. Iki prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampean nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau apa wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam e mau nek ngono amen supaya ana buktine kok. Yayi Ratu. Kula menen maring dawuh. Menapa panjenengan tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang raka. Asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula
kinten kula kasuta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna kaliyan Sunan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci merentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ingkang mbetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon iki badhe gendak sikur kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tapi orang pantes kinaro patuladaning para kawula sanegara ing Ngastina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 27 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama pamarah, nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah, tundang bol kok ora gelem. Matobat, sopan ngremenaken, ngremenaken Kamas panjenengan wonten kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda nak tandangane. Matur sembah nuwun. Heeh, santai ya. Inggih. Memburi kana. Inggih, ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Kowe ados sisan. Nun, ados sisan. Inggih, ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Kae garwane Nyai Prabu Duryudana, Dewi Banowati wis ora seneng. Wong iki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Opicak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ah pegat. Apa ora masalah? Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja, Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung, Bu. Wis ning mlemem mletes. Ngarmuni penake pe. Ra tekan-tekan. Wah, lereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung daup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku daup karo Dewi Banowati, sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapure, dapurmu kuwi. Loh. Malah ngecelo Baladewa. Ah saya ngunake dapur wong tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara cewek. Iku perkara angel golek-golekane. Nek perkara duit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Nek kula urung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampean ajeng mepalangi karepe Bagong,
rawe rawe rantas malang malang putung pera metun jopo eman eman ayune kaya ngono etok ke jopo terus meng apa podo wae meng padake wah parus mari jajalan orang mikir kroyok Kurawa orang mikir gegulong jeneng aku Baladewa. Aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Soto Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati, Kakang Bayu Banowati, wujude para kawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adhi kowe. Lho. Adhi piye? Adhi ipe. Ipe piye? Ha ipemu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek ngomong dhewe bingung kok. Arep ngopo kowe rantak-rantak lan kuring para Soto Kurawa? Nyekel Bagong. Wah, aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel? Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresno ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresno karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresno karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Heh. Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis ndek bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diétung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya kento Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu. Ah!
apa? Upuh godong siramu tiba no no pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilati rai. Terus kabeh. Mungsu menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya, upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena diprenggake becik apa ora? Ora gelem tak kena diprenggake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjo magret aja dutuk pengawasana. Rada abot iki. Ini ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo, maju kene, mungsu Bagong ora isin aja juntam. Ana kawan Bagong. Dereng suwe kok wis mundur. Oh, mancing setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak setane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dik Pate. Oh. Mongko pun jengking. Kula mandegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dungkah-ungkah waduh kelingan sing ora-ora Dik Pate. Kelingan zaman semana. Zaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajari. Sengok nek ora ndodok ngak ngak ngak
Nguyuh maneh ora. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya, mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerunde wetu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi nopo? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan iku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latu seminggah. Kon piyak salandan wadya pola soto Kurawa. Eh, Bagong, ora minggis para ping Prabu Baladewa gretek nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula ora Bagong. Nalika semanten ditangkeng dugal kewarisan Sumurup Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Dadosaken gagating driya kula ora Bagong marandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Jeptarso mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula ora Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Gleng jagan panus maning. Panus maning apa ya? Lali ya, karena ya udah Baladewa. Nah aku iso dadi Baladewa. Amo selamat jam rantai banyak pojo pada. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wilelele. Wih wani maju dengar bang Prabu Baladewa. Tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki iki sapa iki? Iki sapa iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, nggugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karo Nsih karo Dewi Rawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyak karo Nata Mandura. Kowe ngilani cacane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Kowe iki ada petik cedhak kowe. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan nek omong. Anggir alon-alon ya aku iso ngerekam. Ah, ora bakal lo mati teh mati dhisik. Wah!
Wah, setan alas. Gugu ngarepe dhewe. Wah, Bagong kaya winongong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane? Ya, apa entuk kira? Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah. Diwet. Tak obatku piye kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki. Iki tak jiti kabeh kok. Aku gumun ing atase wis kuwatir. Panjenengan tak kira nek sedo apa piye? Lah kok menjenengan cah tadi bolo dewa? Iso. Tuhan gumun kek, gumun kek. Jiut nyi, hi, hi. Rada rono. Tuhan, Tuhan, mau mengko. Atenan. Mengko tenan lagi. Iso, iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Meniko. Wani ini menggontangan, be. Wani ini menggontangan kau. Aku naik ngambung kau, iso hilang dasmu. Cangkemnya gede nih, jamak-jamak. Langsung selup, langsung hilang. Makanya penyanyi aku lo hilang ke lo. Tenang! Wah, senengane ini berbeda rasa lo. Ah, nanti bayang aku sing werna-werna. Kasep. Aduh. Nyai, kula wonten dawuh, aku saya. Inggih, wong ngertos. Kasep. Keringetipun kan kados mengaten menika. Kasep. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani? Tobat, tobat inggih. Kula lapi, kula lapi. Tobat piye, piye? Ki longgon cengel barang. Piye-piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Kok sesok perawatan. Tak kosok aneh. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mule srengenge nang kulon cengel kepanasan. Wong sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dhaken mancing wonten ing Palerman ngaso sama tanah Sura Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih, inggih saken dawuh. Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming palwa gabus kumambanging Silokresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidine lumampahing wanci pula kepapak obor sosro biar padhang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagyo pono krami sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Iya, Yai.
tansah pinangane kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Indrawati. Asung pambakinipun Nyai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawaningpun Kakang kunjuk ngeso paduka Nyai Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Prabu. Kresna hakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Dimas katengpun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Arjuna, ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula bundingga jimat paripin dayanan ing kasantosan. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya, kula bundingga jimat niku nggih. Kula bundingga jimat paripe Kakang Prabu. Yayi. Sumangka sumanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten Gari Ngamarta. Mengko saraos kados pundi? Mugi para mbah barana ingkang dhateng Raka Indrawati yayi. Kakang Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayipun punta babar pisan mboten. Namung nyandhatosaken sengkel raos ing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kiai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih panakawane Ngamarta inggih menika pun Bagong. Kakang Prabu, dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginolawentah dening para panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kiai Semar sasaat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika. Mila duh nyono cerak nyono sami mestani. Menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengga satunggiling bendoro ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika panakawan. Mila Kakang Prabu, kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Kakang Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayang Tura jagat. Yayi syukur. Menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkoh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri mboten supe dateng menapa ing dados labetanipun para panakawan. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandheng Nyai Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tentupun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka? Luwe-luwe Nyai Prabu punta kersa tedhak marang karang kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong, syukur bage bisa dadi sarana waluyaning panakawan Bagong Bratasena. Dereng ngantos parepose sami Balwacana. Kasaru ing mlajan-mlajan kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat Sangya para Pandhawa. Kakang Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah. Rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Kakang Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Kakang Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Kakang Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring dawuh. Werkudara, nggih.
Arjuna, kula wonten paring ajau. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kawan ponokawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang ponokawan mau digunakake kalodhangane dening para ponokawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten rampan ingkang magepokan kalian para ponokawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring dawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelampahanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satu giling priya mapan wonten ning Taman Kadilengleng. Sareng ingkang roko nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disurahi dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Eh, lah dalan Werkudara aja kesusu lho. Mungko mundhak kesluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing ponokawan. Yo. Ning Janaka sing ora sronta. Tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Ngastina, Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasekecan lenggah ingkang langkung prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu, kula titip jiwanane kadang kula pun panopo. Janaka, Arjuna, kula wonten maring dawuh. Ya bener. Aku ramah itu, kaya ngopo to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat. Kowe arep nendi? Ngopati dateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek. Dateng pasuryanipun bendoro ing mboten badhe ical selaminipun gesang. Nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggih bang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong mboten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun mboten badhe suka pangapunten dhateng pun ponakawan Bagong satemah sak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Larak tenan to. Kosek to. Aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira si Adi wis apal marang pambeganing ponokawan. Apa ya klakon ing atase Bagong? Kuwi kok nggih Bang Yayi Ratu Banowati kirak tuwuh tandha pitakon to. Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Nggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan. Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ning negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye niate apa? Mengguyon Bagong wis ngandhakake timbangan ning kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestraken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku wis ngandhakake
Lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka. Mboten kok Prabu nistaken dawuh. Ai blegege kugek sadulita. Anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggale, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang enten apa kok aku ngimpi ngimpekke anakku Bagong tak rabekke mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah, bareng tangi saka turu geragap. Nggos-nggosan napasku keringetku nganti kaya klopo dineres. Tekan semprene kok kaya ora iso ilang iki eneng apa iki? Miat mangan ning kalanggiwan. Agar pandan moncar tinon ler kekonang surum sorot titan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos panik sami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan kaya kaget Lurah Semar Badrana ya Semare Kadhen Prayekna Smuliris Marang Sang Arjuna. Semuanya kang kamanungsan. Kasrepan tingkah ing mungsu niran padha katang hayawa taya wanta. Ndara kula. Yo Kakang Semar. Bekti kula nggih Den. Yo yo tak tampa. Bekti kula Ndara. Yo nula garing. Bekti kula Gus. Yo tak tampa. Bekti kula Ndara Kakang Semar. Praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atmajamu. Ya kuwi ponokawanku Bagong. Enten apa? Lah niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine. Ndika Ndara betah kaliyan anak kula Bagong. Nun, maju mrene. Enten apa? Maju ora sagoke antakon Bagong. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku petruk napa gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungsa ingkang aran Bagong ing waning gebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong, nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna
Lah kok dadi kowe waning bakal ngebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis sumuk nyawamu. Kepengin tinjo ngakirat. Kepengin mruput sowan pangayuning Gusti. Moro gage kowe matur apa kawan Bagong. Aku kira ngopo-ngopo neng omah loro malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono. Ora sakokian gunem tanpa gunung. Aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak. Aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni. Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan, Gong? Mbok ya sing apik. Kurang amu apa to kowe di kayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono. Mula wektu dina iki kowe ngaku apa ana kawan Bagong. Ora ngaku aja klakon dudu tak longgo parung wadukmu kene marganing patuwa. Mlayu ale, mlayu ndak Ndara Janaka. Dioyak-oyak kalih Ndara Janaka kowe lah dalan Janaka ora meper marangmu bal babaling kanepson mekasan rada ndisiki lakune nglawan aku tumuli tekan kene bakal gendak sikara karo anakmu Kakang Semar. Ah nika lho Bagong dioyak-oyak kowe lah dalan. Ayo terus yo. Kaya wis ora iso diindakake kamurkane Ndara Janaka. Ya meng gandeng Bagong iki anakku. Nek nganti cilik lara gedeni tekaning pati, aku ora trimo. Tak enteni babaring lakon iki. Ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka ming sak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banowati ki njur aku ki ndek kaya apa? Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki? Mongko kae nek ngoyak uwong nek urung nganti pati-pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggir segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Lah wis jam tengah papat kurang seprapat. Ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Sinayang manggalung mintonaken
mintunaken dhewe kramanira kang kumidraning asta Arjuna kula wonten maring adaw. Wong nuruti karo karep, wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson. Ya, aku percaya. Kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banowati nadyan pun kakang ora nate mbok wenehi ngerti, nanging aku wis ngerti gelagat lan pasemon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Kakang Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satemah ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro. Yen apa kang digendhekake Kakang Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh. Kakang Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, mergo kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Tak kon sabar, tak kon alon-alon. Ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka selo-selane garu. Parang Paduka kula kados pundi? Dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ora lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna. Kirurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah saya nengah. Nalika semanten kacarita wis datan graita gesang parandine kaya wis tekaning pati. Mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna segera nyaut kandhaning Kirurah Bagong. Gak teko-teko. Sing pini panco Nama sidam sekaring bawono langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki diwaning samudra. Ulun Pukulun Sang Hyang Baruna. Wo. Pukulun Bathara Baruna. Yo. Kok wujude sawer? Yo, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Iya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu? Mergo saka daya ulun. Jeneng kita sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita.
Pitulungan menapa apa ulun? Bagong. Nun. Kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. Andani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wet. Kula. Iya. Ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nun nggih. Kula nderek paduka pukulun. Iya, Bagong. Sorating mandam sumula. Madangi jroning masarean. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng. Sang Dyamana hengkung sumungkem kuling. Kanjeng langit kelap-lapatun lirikin sanging risang mawe gandrung. Bagong wonten jawa wan dandani ya tuwek arepku ki dadi nom ngono lho ora kena kudu ngono wujud kita nggih kowe nganggo jeneng utawa peparap Begawan Godo Gitik. Wah wis jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan nagara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan nagara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh. Ulun paringi budhalo ning daratan. Nun nggih, ngestakaken dawuh kula. Padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa, ayo terpaksa. Tobat to. Iya, temon jata. Tobat to. Wis pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banawati, ora ana wong wedok ingkang bisa ganteni marang sliramu. Estu nggih iki Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun ta pegatan Durjana? Mboten. Kula mboten
mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangkat, mboten apa-apa matung semanding kalih Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mangkaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya, ya piye meneh karang mbuh iki. Kaya semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dospun. Ya opoe napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora ruku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wadene isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke lawe-lawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggone Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banuwati. Inggih. Pokoipun kula nderek. Ora tatanan menungso ora idep isin ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segoro la kok wis ndedeple ening kaman kadileng-leng kakang mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten kakang mbok tobat Dimas Janaka inggih kenging menapa paduka ngelanggati dateng pun Bagong menika tobat sing ndepang aku ramu ya Dimas. Ya mergo kethukulan rasa tresna ning atiku pasang aku gelem ladeni kelawan Bagong. Nah ingaten menapa Janaka dipun kawonaken? Batu-batu ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Batu-batu mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki katone wis ora ana. Dengar. Arep mung kaya ngene ning nuwun sewu saiki gleleng aku sak. Bagong. Nun. Ayo. Kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati tak pecah ndasmu mang pecah nek iso. Temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinjo kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penake dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Menang perang mesti kula hadiah isun. Anu ya isin nang. Betul, nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserop banter pange cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten, kula remen. Wae sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas malam-malam tak butuh. Inggih. Ya wis to ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget.
Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumeki wonten ing Taman Kadilengleng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wiladalah. Koko Prabu merisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kepareng paduka golek jago. Wonten pundi sto ya melaku? Pendhita Janaka kasinggihan. Kok le nyadhik men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula begawan Godo Gitik. Godo Gitik, nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Omong ora dipesen kok. Mau men dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Banjur di badarke saiki. Penemban Godo Gitik wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Kok arep kula tandangane sinuwun. Sinuwun kok sinuwun. Kula tandangane, Mas. Koko Prabu, mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Ya wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Entek tisu pirang-pirang. Angger diambung kelomoh, diambung kelomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresno, tresno, Kang Mas tresno. Wong piye to kowe ora? Batobat, batobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku ini rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi? Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Siti ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Atobat, Tuan. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki pendhita arep mati ndene? Arep mati matamu. Lho. Suarane opo padha karo aku padha wae.
iki sing gawe masalah. Nganti aku doyang-oyang karo Ndara Janaka, anusa Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo si sapa jeneng iki Barjo. Sapa? Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo wis Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa weh? Begawan Godo Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kandhan. Ucap ngaca itu nalika semanten Begawan Godo Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging angganing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggé degya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat. Inggih, sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta. Kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Iye, estunipun namung nopi dateng. Ponokawanipun bendoro-bendoro kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampahan wonten ing jagad mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Dari nggih ngestahaken dawuh sinten. Aku ngerti karo kowe Begawan Godo Gitik, aku ki ngerti kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya sasale pripun? Kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa mung arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wes cilaka. Dara Begawan Godo Gitik. Nggih, ning asine kula dudu Begawan Godo Gitik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi sing pentas. Nek ra malih Bagong sing ngancani Petro, kalih gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke. Panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Negara Ngendraprasta. Wedan. Endi? Kae mbok nonton gak lho apa nek ditonton saka kene. Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah. Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Hooh iku. Hooh.